mendek bengi. Lali. Ora lali nanging lali ya, Dik ya. Iya, lali tenan. Iya no. Iya no. Beneran cedak wong ayu ngombai tengok tak incenge eman-eman ora ono sing ngancani tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi yo tak takoni sejatine aku tresno kowe ning ngene wae saking tresnane jalukmu apa beneran cedak wong ayu ngombai tengoke tak injenge eman-eman ora ono sing ngancani apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi ya tak takoni dik sejatine ana sing gandrung kowe ning kene wae